Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bareng Mak Vivin, guys. Ngomong-ngomong sore iki, bocil ditinggal ibu Leh. Ba. Nanti ibumu, Bu Umdi. Tinggal ibu mandi, guys. Cair ribet, rerang-rerang. Iya, Dek. Jondil. Aduh. Dek, Pak. Pak. Dadah. Sore iki santai niki. Jagong karo tanggane, tapi iki sepi, guys. Iko onoknya adoh iko jadi api dolan iki cuaca ini grimis engko lak mundak bocile kehujanan. Iya, Dik, ngono kehujanan piye kehujanan. Dada. Ke ladot adik ke ba dipanggil ngono iku tak ke kela dot. Not that easy.